Wah nganggo training tok. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semerang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora Ndara Antasena. Ya, Truk. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya, Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso, Anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula aja dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan, niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampean iso metung, sampean iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Bokteke wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Sewenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah dadi critane ngono to. Heeh aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, Truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah.